Sedherepun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco Sanggung para tamu, sugeng dalu sugeng pepanggihan wonten sesen kaping 3 kanca kadang kinasih pametri budaya campursari GP Musik. Marak sowan malih tasilipur suka pariswara penggalih konco Sanggung para tamu tasih wonten pidalem ingkang hamang kugati. Panjenenganipun Bapa tumiran sekala panjenenganipun Ibu Puji Lestari ingkang sampun kraket Cempaka Mulya ndak putra lan putri ingkang pun sesilih anak Mas Ayu, Dek Adel dan juga panjenenganipun anak Mas Bagus Osmer. Putra kinasih panjenenganipun Bapak Insinyur Mutashim salam panjenenganipun Ibu Mayang Ambarsari. Saperlu samangke donga pangestu konco pinanganten kekalih ugi ngaturke sugeng rawuh konco Sanggung para tamu. Sugeng dherekaken kanthi mardu-mardikane panggalih sinoso samangke hampir saniki prayipun kanca-kanca kadang kinasih pametri budaya GP Musik Campursari Indonesia. Tangga dhewe ingkang dipun pangarsani kadang kula kinasih panjenenganipun Bapak Sukras nggih kali panjenenganipun Mas Dwi keyboard koordinator lapangan. Samangke marak sowan malih telipur suka pariswara penggalih konco Sanggung bertamu niki wonten panyuwun banyak nggih, tapi tak dulukan karena yang bayar kita ini bose kita kasih dulu bose. Bos Putri ini bos GP Musik ya, Ibunda minta lagunya Ayang-Ayang, kita buka bersama artisnya dari GP Musik. Ada Mbak Amel, kok Amel toh? Melani, ada Mbak Melani dan juga ada Iis, dan juga ada Siva, sudah gede ya. Ayang-ayang kita spesial buat panjenengan. Ini sekaligus permintaan datangnya dari Ibunda tercinta Bos Bu Bos. Rasane ati hanyawa sengitelia hanyawa aku kowe lapo katresna ojo sele katresna panjene tresno kuwi ake pacoban
cintaku sini semua. Ya sini. Salim karo bos itu. Salim. Jaluk sangu. No, jaluk sangu. Bosnya di mana? Go! Bonus Mas. Masih kembali lagi EP Musik Campur Sari Indonesia. Kang Mas kowe sing tak sayang relilo aku kehilangan Mas mustika ning ati aku siji tresno iki abadi jadi baru kuwana ati anggun kula lapun tresno datang gendang sari coba rewangi tambah teni laire tresno suci kasenyetan yen to aku sliramu isih dimene wong biar baru kuwana ati anggun kula lapun tresno datang gendang sari coba rewangi tambah teni laire tresno kang suci kasenyetan yen to aku sliramu isih wiji. Ya, satu tentang pembuka dari kami dari GP Musik. Apa iki sak tenane? Meneng. Takdirku sing jalaki Tepuk tangannya Mas. seliramu beda ati beda lambe. Tajuk Jawa ya. Pari pesantren. Wah, korupsine akeh banget. Lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno. Iki dalan kunduk ihane wong tuwamu Sepurane Yen yen gawe gawe lara atimu. campur sarine apa sih, Nduk? GP Musik. Sak siosene. Yo. Iki lho Heeh. sing duwe baku. Sing duwe kucing. Ngaturke sugeng rawuh Bos Wandi. Halo Bos. Bos Wandi, sampean kuwi lho. Bos Wandi hadir. Ayo kita bikin video Jangan klip kakak. siap. Bos Wandi. Lewat kene. Api ora. Yo. Gening ngopo sifatmu, Nduk? Saiki wis beda. Kowe ninggalake aku menting ke wong liya. Apa pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Bos Wandi kita sapa dulu. Bos Wandi. Sesuk ning jero
sak tenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe lah bojoku sing nyawer Wis kadung sing nyawer bojoku dhewe mari basanang ranggendo lintangi angkasa kowe teko awe lara marang tresno kisah goyang lagi bro GP Musik Campur Sari Indonesia. Ibu Ita ajak joget itu Ibu Ita itu. Ayo dong, sini joget sini. Kisah goyang bro goyang lagi bro GP Musik apa iki sak tenane takdirku sing jawab kendo seliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike pari pasan ngrangke lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu benceng kalah karo bose audio serah foto di Jantem mater thank you mater kasih buat panjenengan semuanya lagi live streaming kita goyang bro ning jero dada pancen larake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe ojo selak batinmu marang kahananmu kang mas pupus rasa tresnamu apa iki sak tenane takdirku sing jawab kendo seliramu beda ati beda lambe pasang ranggendo lintang ning angkasa kowe teko awe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu
nek takdirku sing jawabe seliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku Kawis ngono tangisku Benci eko ilang asaku uripku Apari basan ngranggi lintang ning angkasa Gawe loro marang tresno Iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe lara atimu GP Musik sak jose nek asik tepuk tangannya mana dong? Selawase yo mung ambiriko tapi keleti maning ceritane wis beda saiki Riko wis sing ono digawa wong liya Hangsun karepno
suaranya api ya.